Lah krak maneh bolo. Lho. Sangar pendek dalane wis. Ngene iki lak ngene ula ta ngene iki. Wah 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 wah. Nah, iki lokasine sing biasa mbolang laro iki ngene ndi. Iki pada pecan dhuwur. Nah, iku sing golek lumut diumpan, kolile gak ngono golek padas. Nah, iki biyen gene wae. Askal lur, saiki kate nyabrang wo jero. Paling koyo iku ne lur mancing lur. Lah, iku ngono pondasi logur. Gini serem lur. Lho. Iki sing kuwatir mara urane metu lur. Lah iki lho ya apa ceritane wong mancing gak oleh iwak oleh kates sih. Lho. Iki hasilnya mbolang karo mancing iki.